Wonten dalu mriku. Kuku sing dupaku melun ngenengkeng tiasa ngapeke kawengku sagong jajan oh nanging sangat tangi sang resi kaneka putra kang anjok saking yati gendera prang tandha wis kuwitir Jane kok sinis men karo aku kowe lah. Salahku apa, he? Elek. Sampeyan iki lek diarani elek,
Jajal main semua sing manis talih manis. Brenges. Aku brenges bodoh guyu lho. Lah tutok marane. Sing ayo to lang kaya kancane ngono lho. Ngono mang lho ya. Tenan. Bodoh guyu lho. Aku isin. Yuk. Ayo lah mas, cepuk. Ayo mas cepak cepuk. Cepak cepuk.
kono. Pripun nyuwun sewu pripun? Oh lenggah. Oh nggih monggo. Sing ngarep iki ngadeg sing mburi mulih mawon. Kleru lek ngomong. Piye Mas kira piye? Sing ngarep linggo. Sing mburi. Ngadeg. Oh iya. Sing ngarep iki linggo. Oh. Sing mburi ben ketara. Mudun. Iya. Lah aku kok Ayo lah. dai. Lah wong ibu-ibu tok Pak Kirun. Ya bojomu ngene kok aku ora. Iya. Lah aku kan ngefan karo awakmu. Iki ada-ada rada ane ya rada minggir sing mburi ben ketara. Nggih. Oke lek mboten kita wis sasi ngajeng tanggap ya, Mbak. Iya, Mas. Pun kita wis. Nah, wis monggo. Dilanjut. Kaget kaget. Sare Mas Sidenmu kepecut. Bariki Mas anu Mas Aris tak dendo 100.000.
Raiku gasruk ku lho delon. Bibirku malah lemes. Piye? Raiku kan gasruk ku lho, didot ku lho. Aja nemen-nemen lek mun jejeg iki. Lah ki Mas. Kaya aku ngene lho, tak warai. Ya. Nyatuk cangkem kaya tapir. Duwowo. Ora oleh gasruk piye lho. Ya ulang. Sik. Iki piye to, he? Heh. Kowe perangan piye? Maksudmu koyo ngono iki? Met. Kayamu perangan. Ora dipecuti. Lah yo, Diben ketok galak. karepe Amit iki paham aku. Kowe iki lho malah koyo wong dedepi maling ngene iki. Kaya apa? Dedepi maling. Dedepi maling kuwi sik rapopo. Lah iki meneng ngene ta. Ha, Diubengi. Ya. Malah kaya wong manasik haji. kowe iki mbok yo sing Ngene iki tidak lho, ngene lho delan lho. Delan ya. Ngene iki dekan. Lah ngene iki suatu contoh ben kowe ngerti yo an. Sik to, Met. Ki mah didak ta? Ya iki ucuk kloset to, Met. Iki sirah. Tindasmu kaya WC. Wong lek ku mijetne ibuku krembuk ben toto. Lah kok diles-iles. Didak kaya iki menglot. Anu po, didak mari ngono pedhot. Dah. Lho, langsung enek duit to. Iki kok yo nemu-nemu barang. Sing perangan sapa lho jane iki? Iki piye sido perang? Piye to, Met? Yo perangan yo. Sik to. Iki sido perangan apa luru duit? Kowe perang kok. Heeh. Sampai nek kowe perangi sampai kowe salah siji nek sing boko. Aku tak juga dadi bendahara. Tanggapan pisan ngate bongko apa ya? Lu kok nek duit kok dike lumayan kena dike sawur. Sawur apa? Wong mati. Iki sik tanggapan pisan kok ya arepe. Aja ado. Lek ado perang kere lho, Bro. Sik, cintaku tak prioritas. Endi? Cintamu endi? Yumi. Wah. Oh, alah Mimi. Met. Wis kok ombang-ambungi kok. Aku ki lek ning jaraan. Heeh. Apa meneh lek karo Yumi? Wis halah. Nyapa? Aku ki obo ning jaraan karo Yumi. Ibarat aku kok main, ojo meneh kok main. Aku ning jeding kalau ditutne. Yo aja kaya ngono kuwi lho. Iki ras saking rasa demene marang adewe karo sak grup karo turangga cipta budaya iki. Oh, ngono. Ngono lho. Heeh. Gak mau ning kacane kerja mau ning luru duit delon. Tau. Model kok alien ngono. Ini Rene dhisik. Kuwi anake sapa? kuwi anake sapa? Kuwi anake sapa? Puk tepuk. Sik to. Pun jupuk. Iki aku iki menandakan nek aku iki kakak yang baik, oleh duit ya adikku tak weki. Iki mang ngatung-ngatung nang pinggir lawang ya mesakne to aku. Oh. Heeh lah. Loh, Lagi oleh kan 25.000. Iki adikmu. Heeh. Berarti kowe kakake. Iya. Loh, adikmu bagus. Lah kowe kok kaya wedhus? Bagus bapakmu. Balik aja. Iki lho cah loro iki lho ben perang. Mari nek wis perang ambruk ganti awake dhewe. Mang urung to. Lah urung lho kuwi mengsian. Jawaku tak tinggal ning mburi ben ning. Perang. Piye-piye Kudu kok. perang dhisik. Loh, Loh, endi ki mang musuhe? Wayahmu perang. Loh, kowe yo adikmu, kowe yo adik. Kowe yo nggo adik. Iki anakku. Endi? Anak
Oh, berarti kowe bapak iki. Kok bapak iki? Lah kuwi adik iki yo. Yo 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 yo. Wes, yo ho ho. Kok wapi yo? Kok wapi yo? Karena aku yo tak suwet yo tak tonine. Cilik-cilik kena ibumu. Tak perang dhisik Mindro. Aja dibaleni neh. Iki digawe anu udara, angin. Ini yo lho nyapu mlebu. Kowe nyapu. Lah digepuk tenan kok. Mangklekmu. Iki yo aja ngono caramu, Bro. Iki kancaku. Lah yo ngawur. Bro soro memang mau pecet apane? Cengle pas ora ini. Lah alah. Wis raiku nyenyet malah dikon nyempur rai. Ngene lho, minggir, kowe minggir. Tak contoni perang sing bae iki ngene lho, minggir. Lah ngene, adewe ndak usah pakai kepang, Mit. Ojo sampe ngisi-ngisi. Heeh. Awake dhewe iki nang jarakan, ya toh? Ya. Alhamdulillah ki. Kowe kleru ngawur. Jarakan iki ngendi? Jarakan ngene iki. Jarakan. Apa enek jarakan? Lah yo meneh kene wong bolak-balik lali desane iki piye? Ini jarakan. Iya, aku ngerti jarakan. Ning yo rada ora titik Nyapa? Ngapa? Aku dibisiki sing ngendang. Ah. Ababe ambune koyo solar. Lah omong aja cedhek-cedhek jaga jarak. Ngendang ya kebian sini sok karo aku. Patine kalah bagus karo aku. Karo sing ngendang kuwi. Sing ngendang iki Mas Galang lho. Untune gisul mek tengen tok. Lah kowe gisul kabeh kok. Ayo. Sok kalah bagus ki lho. Bagus sing nggon ndi kuwi iki? Yo iki kelebihanku yo iki. Ngene lho minggir lho, tak contoni perang sing Kowe minggir lho. Iki cara ketoprakan. Nah, iki serius. Jadi kamu minggir dulu ya. Ojo sampe ngisi-ngisini. Ha. Adewe ditimbali nang nggone ngendi kuwi Mbah Bayan. Mbah Bayan. Mbah Bayan Pak Samelang iki lho. Wah. Pak Samelang ki ngasto yo ning pemerintah desa Jaraan. Bah. Jabatane Bayan. Anake sing dimantu Ah, Mbak Rinso karo Mas Asep. Rinso ngawur. Mbak Rensi udah Mbak Rinso. Rensi. Kuwi umbah-umbane makmu lek kuwi. Rinso. Mbak Rensi karo Mas Asep. Wah, Setelah sekian lama menunggu, Wes. akhirnya menemukan pujaan hatinya. wacer. Alah, ngomongnya malah kacau. Yo kan ngono kan disoraki ben rada Lah yo meriah. adewe ora oleh mengecewakan. Heeh no. Kaya bengi iki. Ya. Bengi iki ki ngerti asline. Mbak Rensi karo Mbah Bayan ki ngerti. Mas Jeledeng ngerti. Ah. Mas Bandi selaku ketuane Cipta Budaya yo ngerti. Paham yo kabeh. Nyapa to bengi iki turun gojek iki kok ditokne sore? Mergane pirang-pirang dina ora metu. Kok yo aduh mau onek neneng kene lho. Jam 09.00, jam 10 siap. Ah, Setengah 12 lekas anggo-anggo nang lawangan gapura. Ngapunten jaranane bubar. Oh nggih, aku yo mulih neh. neng yo aja diretak. Piye? Lekas metu. ya Ah. toh? Kita tampilkan turun gojek iki. Rodok tok tok. Allahu Akbar Allah. Ojo mok retakne kabeh lho. Pindho. Dadi sing iki spesialis Mas Bandi trengoh karo adewe ditokne sore. Oh, ngono to ceritane. Bar adewe kok sing enek uwake. Heeh. Loh,
Mas. Mas. Tak omongi. Lek golek kecot ning bolo ngono lho. Omah nang kene iki nyampok. Wong ditinggal omong iso medhun karepmu iki lho. Munggah kene. Ya tak contone lek perangan ngono lho. Kene yo. Malah mantelan. Kuwi lho. Blakrane sapa wi mau gawe ngawur kowe iki. Ora tenan iki apik. Sik madhepitan sik. Senyum. Menghadap ke penontonnya lho sing timur lho yuk. Aja iki dinggo. Nah, madhepitan sik. Nah, wis dilut ae. Madhep kidul. Nyuwun sewu bola-bola YouTuber iki tulung di zoomin. Di zoom. Wis biasa wis menang. Menang bendak goyah. Menang madhep rono. Nah, iki somben dadekno tumbal, judule cepuk dadi Masya. Jadi perangan iki mah gawe pelindo awet dipanas boyokku. Nah. Sistem ketoprakan ya, Met. Oke. Tak contoh nih, we minggir dhisik aja ganggu aku ora, Met. Minggir dulu. Gertak-gertak kowe ben wedi kowe. Dadi iki getrik. Kapok. Loro tenan to. Kalem-kalem ae kok, Bos. Loh, Mas. Malah kayak wong krasa ngising. Iki nyapa? Lah, kowe tak jurus mau. Oh, kowe keberangan meneh. Lah, iki nyapa kene? Sik tak kempet dilut. Ayo. Iki termasuk jurus to? Jurus mana kaya wong telek ngene iki. Tenanan to? Wis pasange sapi wong belakang nanti muni wis ngono bae. Kene anggotane siswa lele. Siswa. Kapal liwat. Ya, memang nggih. Nyuwun sewu nggih. Ngapunten Bapak-bapak, Ibu-ibu. Bandara Ndoho melayani rute malam. Jadi teko Ndoho kono medune ning Gunung Bolo lho. Oh, iya tak kira nek kapal liwat. Ayo Mas Galanot. Iki nyapa? Oh, masaku iki yo ndak kenekan lho kok. Aku tak kalah he. Lho keracunan. Keringetnya ambune kok batang kok. Maksudku iki ngene lho, Met. Maksudku iki ade diperlambati adik-adik yo ben ngerti. Wow. Ketoprakane yo ngono. Berarti kuwi adalah sebuah teori. Oh, kuwi gerakan cepat. Kalau ngantem ki ora tenanan ngono. Nah, ngono lho. Ya, Mas. Lek terlalu cepat kan ciri-ciri ndak ngerti. Nggih menika Raden Mas Heto kali Mas Amit. Pasange lho, Met. Sing apik kok. Awas. Hei. Siap. Wut. Iya. Wutut.
Jangan menjiwai tenan, terakhir menjiwai tenan. Memang muni apa? Menjiwai matane. Piye? Slow motion, Bos. Lah ya slow motion iki. Apa? Rai diobok-obok. Teori ini, video. Lah iya slow motion to. Slow motion apa wi nonyo tenanan. Aku nendang lho yo. Lah aku gaya. Tolong ya tok. Sia. Aku kan yo tok ngono. Lah iya aku ngerti. Banteri loro iki, Mang. Terakhir loro lho. Sing terakhir piye? Ya, dia tapi pakai power lek munonyo. Endi? Kowe Mang, buktine cacah ho to. Ora. Kok tak cilik-cilik apa lho? Mas Samet nonyo tenanan yo. Iki ngapus iki sensitif karo aku. Tekok sing ngono. Iki Mang Mas Samet perangane tenanan ya. Pajak. Iki Mang Joamet lek perangan tenanan ya. Ora to? Ora. Asline sing lebih iki kowe. Anu ya, luwih lengkap neh nggo warit ah. Lah ngopo? Gelatinan guluku. Kok mutung iki piye to? Lah kowe ngono. Ora oleh mutung lho. Yo ora ngono. Spesial bengi iki dhewe iki seneng-seneng nang kene. Melu mangayu bagyo. Derek bunga nang acara pernikahanne Mbak Rensi karo Mas Asep. Dadi iki sak liyane jaran, dhewe kudu iso dudone kemampuan liya. Wo ngono. Ngono lho contone. Ayo Mas. Mas. Oh, temen dong, San. Diceluki. Mon dicelak. Piye? Ya, siap. Iki sak liyane awake dhewe, iki uga ana bintang tamu setengah. Oh, sapa lho? Asli artis papan atas yang sudah naik daun dan sudah sangat tenar di dunia maya. Siapakah dia? Disepoti ya Mas ya? Oke. Disepoti. Inilah dia. Silpi. Ayo, dicelok. Ndi Cai? Weh. Iki ya. Waduh. Kira nemu ning endi iki? Bintang tamu nih iki. Piye? Kuwi Silpi sapa? Kok sik aku mengi oleh bocorane jenenge Silpi Kumalasari iso teko. Terus kalugane. Lah yo, aku lek Mbak Silpi iki apal teko wajah-wajahane iki sing lagi YouTube ning trending-trending. Jenenge Silpi Kumalasari iso teko. Lah iki sing teko kok Silpi. Silet sapi. Aja kurang ajar karo wong Betul. wedok. Sepurane nggih, Mbak. Nggih, sepurane. Njal sepro. Nah, ngono lho. Wong tuwae adewe kudu. Hei, wes. Jaluk sepuro kok. Jaluk sepuro ki sepisane wis lho. Aku sing awal ki rada curiga. Aja ngono to. Mbok dijaluki sepura mubeng kok. Woi, wes. Kok malah wong jaluk sepuro sepisan, Mas. Heeh. Nggih. Nyuwun pangapunten. Niki wau kan kula angsal bocoran. Nggih. Mbak Silpi Kumalasari saged dugi. Nggih dugi kula niki. Loh, jenengan Silpi Kumalasari. Kula wau saden teng Bolo mriku digeret teng mriki kok. Saman pun dasar. Anu Mas, dodolan kroto aku ning kono. Dodol apa? Kroto. Anu, kula nempel saon mawon. Mengke dalu nggih. Nggih, mengke kula nempel saon mawon niki lho damel makan niki lho. Teng Wiking mawon mengke. Nggih, Mbak, ngene lho Mbak. Injih, Kang Mas. Saman yo Silpi Kumalasari. Injih. Walah, tibakno Silpi ngene yo lek tas. Heeh, lek nang YouTube kok koyo terincing ayu ngono yo. Iki paling Silpine tas kecekur jumbleng iki to.
Wis Silpi tak Eh, mboten, Mas. Ora, aja dirasani wong e krungu. Iki ki gara-gara awakmu, tengku gedhi iki. Loro atiku. Loro atiku. Loro Ati ki nang kene. Loro atiku loro. Kok loro atiku? tak bisiki rene yo. Lek ati ki ora ning kono. Ning endi? Rene tak bisiki. Ndi? Ya toh? Hah? Sopo sing ndak ngeri kaya ngono, Kaya ngono kuwi lho, tak dudoi. Aku wis omong to nek mburi. Wong iki nyelot bengi iki nyelot liar. Bahaya. Lek itu lemah gemulai, lek bengi kok singa. Toh sih toh. Ini yo. Tuh, omong ngono Mbak Silpi. Oleh vitamin. Omong ngono Mbak Silpi. Oleh vitamin awakmu. Iki pumuk sik yahene. Kon nang apotek. Oleh vitamin. Kon kok ning tespek. Engko sanuke aku meteng. Vitamin apa? Vitamin ki lek sing ngambung iki karo iki vitamin. Kuwi asli. Lah yo lek sing ngambung iki karo iki vitamin. Lah diambung kene kaya disosor trek kok. Lho. Kan oleh vitamin to. Vitamin apa? Vitamin C. C apa? Cocot. C ki cium. Wah, ngono lho. Kok cocot ki lho. Ngene lho Mbak. Saman ki ngene. Saman ki nang kene diaturi dikon iki mengan tak siarne. Lek Mbak Silpi Kumalasari ki biasane nyanyi. Dadi pomo nyanyi ngono sampean saged ya? Aku rada watuk iki, Mas. Heh, tak wakil nih mbak-mbak iki lho. Sampean rada watuk? Heeh. Ora apa-apa. Sik, Amit. Reno. Lah wae nyapa, Nggo? Aku diambung aku. Wah, niatmu keamanan. Kowe lek ngene berarti semani nyedek ya. Enek helme kok. Cara ngene kan aman dong ngene. Ini kan keamanan ngene iki. Oh, jawane ora nyedek Jal. Kenalan karo Mbak Sil. Oh, Ora aja. ora. Lah ireng-ireng lempar kaya tukang las kok. Nah. Entekno wis, entekno. Aduh, entekno. Entekno apa? Mas aku barang iki wis aman. Lah kok wis tembus kok, Yan? Jelasno. Sik. Woi, mau apane, Met? Met. Kok mau sentolopi lo? Nemu apa kowe iki? Sik. Terus rumah tamu penampakan apa piye kok toloki. Saruhku lek nggawa senter ngene iki wong luluh kodhok. Lah iya aku nyuluh kodhok. Kuwi meng delon, tak senteri lho. Lah. Ndak beres kabeh. Delok to mongkonone wong cemberut lho wajahe. Kok nyanyi no, dhewe nang kene Mbak Silpi iki kudu iso nyanyi lho. Nyanyi. Heeh. Wah alah. Kok nyanyi ya? Nyoh paringno. Mas. Atos semen to. Sing penak mike ngene. Weh. Mike piye, Mbak? Mas. Mike nyapa iki, Mang? Lek andak wong wedok-wedok ngene jarane wis lumrah ya. Heeh. Lek penyanyi nyanyi pinter lumrah. Heeh. Lek setengah aku ki enek kelebihane. Kelebihane apa? Ya engko ae. Duh, saiki dadi dhewe dipirsani masyarakat sing hadir bengi iki kudu ndang didudone kabisane awake dhewe. Ngono. Heeh no. Ayo Mas, dadi Mas. Loh, kok dadi? Loh. Awakmu raro. Wah, jaranan. Terus dadi ngono wae. Ya. Ayo Mas Glonot, ditabui Mas Glonot. Tabui. Anu, aja dadi. Tabono jedor ya, Mas. Yuk kita saksikan Prabayo Prabu Singobarong. Menika sarengan blok kalih gendruwo. Medal.
Tepuk tangannya. Oke, tepuk tangannya. Wes. Walah. Dadi, Met. Dadi. Ngapa Dadi. Lo. Lah kayak Mustafa. Tulung. Lah iki malah dadi Agus. Kalau colok ana. Sampeyan ki piye to lek atraksi iki kene. Masalah. Rambutnya ucul ki lho. Ya. Tak balekne dienggo dhewe ya. Heeh. Iki kalungnya tak silihe, sesuk tak nggo becek. Heh? Olah ya neng dhuwur gunung gila pi sirahe niki to. ngawur. Ya apa lek Kuwi lek apa lek pura kok yo ngerti-ngerti ya lek Pak. Lah bengi liwat ngono. Piop ngono. Oh, dibayar. Tapi iso lho kelebihane Mbak Silvi ki yo. Apa ki jenenge luar biasa. Jogete apik. Apik. Atraksine yo apik. Apik lho, Berarti ya. saiki kudu joget wis, atraksi wis, saiki dudone suara Mas awake dhewe. Oh, Ya toh? suara emas, Oh, oh. oke. Dadi kudu didudohne suara Mas iki awake dhewe iki neng gone acarane Mbak Ulat. Ora dicoloki ya ulat no. Nah, nyanyi ya Met ya? Ya no. Nyanyi. Ayo Mas. Kaya Aminor Mas. tok. Aminor. Iki lek nadane ngene iki biasane Magadir biasane. Ora Magadir iki tenanan Pak iki Pak. Aminor. Jajal piye? Aja Wah aku lek Magadir neh. Ora. Wah wong sampe apal. Ora tenanan iki. Lagu sing terbaru. terbaru. Sing jek tas dirilis oleh Mas Denny Caknan. Wah, iya. Pripun Bu? Nyuwun lagu napa? Ah ditakoki sik. Napa? Pripun? Apa? Bocah cilik kok yo ngerti oplosan iki. Lah ya kok yo paham. Sing terbaru. Mas Aja Joel. Mas nadane Mas. Aminor. Ombak gede. Tak ngono lho. Ngerti to? Sing terbaru kuwi lho. Asik. Lumayan. Ayo, Mas, yo. Lumayan ya ro ya. Base ya Lumayan Mas. ya ro ya. Base melu ya Mas ya. Base melu, tipunge melu, drame Kon terus nih. didol. Kok didol lah ngawur. Jajal, sik wis penak lho Imang. Ombak gede tak seberangi. Penak. Banjir bandang. Grek ngono to. Kok juweglek welek. Kok jengat ngono? Nah. Sik, sorry bro. Sing ngebas pedot. Entek piro, Mas? Entek piro lho? Kok wis nemen nih? Oh, sing drum to? Mangkat bedo kok bro. Ketok udan angin deres. Wayoh lek ngombe ra gawe gelas cah-cah deglonggong ngene. Ayo Mas. Sakmono ya Mas yo. Manut kene Mas. Manut. G. Oke, G. Ombak gede tak seberangi. Banjir bandang tak tataki. Penting aku kowe iso dadi siji. Sik. Piye? Nadane pas apa ora? Wah, Ndak pas. tapi lek anu. Sik Mas. Awakmu nyanyi main teko sudut pandangku penilaianku iki pantesmu gusah manuk ning pari-pari ya lho. Kowe iso nyanyi? Loh, lek trimo ngono barang aku lek karo tiro pegeanku ngopi nggo gitar jreng. Lah kowe ngopi Oke, go ya. gitar ngamen no. Ngamen kuwi nyore, Bos. Nyore. Heeh. Ayo jajal. Coba Mas Aminor Mas aku dari saya. Aku ya ben lebih lengkap lagi karo sayangku iki no. Hehehe. Nyapa kok iki? Napa? Iki lho. Aku ora tak bagei wengko bengi lenceng cak kuwi. Met,
Aja ngono, Met. Coba ngayu. Hehe. Golek karo aku manut. Mas. Piye, Mas? Piye? Ayundi Mas iki karo. Kok dadak teko Ayundi cah cilik pa ya paham to anu yu. Ayundi Mas, sayangku cintaku. Ayu sing didik. Ayo. Oh, ora wani. Ora wani wedi. Jajal ngene lho. Ayo Met. Diloken Met. Yo Mas. A minor yo Mas. Oh. Sik, iki tenanan, Dik. Aja mok guyu, aku grogi. Piye to sayang? Piye? Aja kono Ya to, Dik. Aku salting oh. Piye to jarene aku sayangmu sindo apa ora? Ya wes, iki tenanan. Iki kita di atas panggung harus profesional ya, Dek ya. Ndak apa-apa. Sik tak datane pirang menit iki sak menit 50.000. Sak meneh ya, Dek. Mas. Apa iki sak tenane takdirku sing jawab. Sliramu beda tipe dolane. Wes kadung mati rasaku kemasrukesku beci eko ilmasako uripku Apari basan ngrangge Lek wes karo aku ora oleh karo kae kowe teko kowe lara marang tresno iki salahku pilihane tuaku sempur matur nuwun Ibu Mas Dito apa diparingi ngene jatahmu iki jarene aku sayangmu to iki jatahku Dianjel Dek kuwi bagianku lho Ambune pating klenyit. Pripun? Mas Dito suwantene apik nggih. Sakniki nyanyi nggih. Mas Dito nyanyi kalih Mbak Angel, penari latare Mbak Silpi kalih Mas Adi. Wah ya. Setuju nggih? Setuju? Setuju. Nggih. Sareng. Spesial malam ini sareng-sareng Cipto Budaya. Ayo Mas. Video klipnya rada romantis. Ya. Grek. Ning ngono koyo ono kuwi lho kene kancane. Ora apa-apa. sepurane yo sayang. Ndak apa-apa, Dek. Aku terpaksa meninggalkanmu. Ndak apa-apa, aku isih Oh, karena rupamu kurang bagus. Kurang bagus sih jare. Bareng-bareng bersama Cipto Budaya. Ayo Mas Dito. Dek Angel. Akan nek apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentengke wong liya apa rasa tresno Ojo kalah dhewe Mas. saiki wis sirna kaya linteng ning pinggir segara. Ojo sampai kalah romantis, Dek. Arep kepiye meneh kowe wong duwe ojo serak batinmu marang kahenanmu kang mas pupusan rasa tresnomu. Maafkan aku ya sayang. Ora iso. Apa iki sak tenane takdirku sing gawe kamu beda ati beda lambe Sadang mati rasaku
ngangkoso kowe tega gawe lara marang tresno. Budaya yo tarik mas muncul Mbak Silvi enak nih yo. monggo dilajengaken. Nggih, alhamdulillah. Ayo mulai prayu. Derek marep mak ning kono. Emi. Wes entek. Iki ayo lho ndi sitoke, Mang? Sitoke nang ndi? Sitoke nang ndi? Ilang. Dodol kroto. Oh, dodol kroto. Oh, saiki pamit iki neng buri sik akeh ne Mas Aris, Mas Emon, Mas Tiro dan Mas Cepuk ya. Nggih, Laras. Iki kula mewakili kanca-kanca lan kula pribadi nyuwun pangapunten, nggih.
Terus. Ngurus Keripik ya, Mas. gedang, keripik telo. Ah, titik dang petik roto ya Mas Tiro. Oke. bener. Oh. Oke. Ayo. Oke, oke, saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Ah, Dur Durgaraan.